Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak ibumu nandi, Wak? Ngapa ilang-ilang barang rene ngomah? Masa aku ya ditinggali terus jajal karo tante bapakmu mbiyen rabine, mesti kowe tak jaki nanti-nanti. Rasah kompor, Tante, sok-sokan menggiring opini. Rene, Tante, nyong arep ngobrol ana perlu karo Tante. Ngobrol apa sih? Ya ana perlu pokoknya. Tante habis mandi ya? Iya, i. Mau kerja apa? Heeh. Lah, Tante tuh sebenarnya kerjanya apa toh? Kadang berangkat pagi pulangnya malam, kadang berangkat malam pulangnya pagi. Terus ayah juga jadi tamune Tante. Masa winane nyong disuap jenis uang ben tutup mulut karo mama. Oh alah, Wak, kowe iki lho mikir mana? Nah, tante ki kerja di rumah sakit, jadi resepsionis ya kadang malam, kadang pagi shiftnya. Kalau masalah kamu dikasih duit sama bapakmu ya tanya bapakmu ya, paling ya duit jajan kuwi toh, jatahmu mendino. Ya tapi kok ayah begini ning rumah sakit? Kenapa, Jal? Maksudnya rumah sakit ngopi, ya mungkin, Tante. Walah, kemarin tuh ayahmu tuh cuma mendaftarin mamamu, katanya besok pagi mau kontrol, jadi biar nggak ngantri, mampir dia ke rumah sakit. Oh, alah ngono, Tante. Ya wis, minta maaf ya, terus berpikiran negatif, minta maaf Iya, banget. Nggak apa-apa, Minta maaf. Cayu. Loh, lah Tante ngapain golek-golek ayah barang? Mau rencana tak kon ngeterke tante kerja, mergone motornya rusak lho kae nang omah. Oh, alah ngono. Ya wis lah, tak mulai ya wis, bengi kita mangkat dhewe ae. Ya wis, ya salam hati-hati karo ya, mama. Tante. Ya ya. Assalamualaikum. Salam.